ini. Alhamdulillah barokah. Remen sangat awit beliau Bapak Kepala Desa. Wah, Tasik Timur nggih Mas Dwi, Pak Abi ini lencer kuning. Ganteng yang mancung. Kula kenten napa niki? Boten Pak Lurah, pun pangapunten. Boten Pak kula tak medal mawon niku. Aku lek Mbak Lurah kaya pucap kereng niki aku yo manut masyarakat kok. Tak pasrahne Mbak Wawen Laura. Oh, Jeng. Pangapunten Mas Lurah. Anu manggil Mas Lurah. Pun sapenake mawon. Nggih. Kuliah masih timur, Jeng. Mas Lurah, pangapunten derek kuwi tepangan. Nggih. Kula Pujiyanto. Oh, Mas Pujiyanto. Kancane Mas Gareng niki, kanca TK nggih. Napa leres? Nggih. TK tukar-tukaran. Dino buntukan ora tau bener kula Pak. Ora tau bener blas. Paling dawuh rumiyin napa langsung nembang? Sonten mau wis paring dawuh iki langsung Oke. Mbak. Langsung nembang mawon. Nggih. Lagu pun apa Mbak Lurah? Niki wau remaja Karang Taruna nyuwun Lintang Asmoro. Oke, baik. Tetap didampingi Mbak Laura apa didampingi sinten Nyewangane. Iki siji pokok siji sinten? Oh bener. Mbak Dwi to iki Mbak kersane. Adikku DJ, Mbak DJ. Mbak Dwi kersanipun wah Ada DJ. nangge kok ya. Iki Lintang Asmoro ngoten nggih Mbak Lurah. Alhamdulillah. Minangkani pangkulan saking kata-kataku Karang Taruna. DJ Juga malam hari ini Mas Gareng didukung sound system yang luar biasa juga. DW Audio, DW Audio. WSS Audio. Alhamdulillah. Luar biasa. Dipun critakne semawon Bapak Ibu undangan nanti lenggah wonten ing ngandhap nggih. Ampun kundur riyin. Nggih rugi lah bayar larang-larang mengki jenengane nggih kundur. Nggih. Boten baru rapun to, boten apa-apa. Pun saya nopo nggih. Monggo Gemal Mustika. Rasa hormat kami kepada beliau Bapak Kepala Desa Karangan yang selalu hadir di tengah-tengah masyarakat untuk menghibur beliau semuanya. Kemudian kayai siang pantoro ratri mohon eling bagi sekali sejauh bisa anduweni marang sastya sulasmi Mustika